Ya wis wadanan sing pantes gaya aku ngene iki lho. Kon dijalukno jeneng ambek netizen ah. Heeh, wis sesuai request, sesuai hati. Ya rek, golekno jeneng sing cocok ambek Nijar yo. Ya, nek delok potongane lho. Mari potong mau. Nah, iki wis leren aku. Ngene iki. Ngene. Baru sret. Ya, Oke. Wes pokok upload terus iki yo. Dadi dan di sini ki lho kon nek golek arek-arek lho nang kene lho. Nah, iki lho lapo ae kon iki, Pli. Wis nek gak ngonten yo ngene iki rek lho. Yo ya meneng-menengan. Dolinan Candy Crush aku. Dadi kok gak kenal. Nek nang konten tok ya wis ngene iku begejekan. Wong kontene penuh settingan ya. Inilah keseharian mereka. Soalnya nek ngonten kan niatnya menghibur rek. Kon dolinan apa, Teng? Candy Crush. Cuk. Cuk. ML. Pit, on dinano pit? ML. Jar dinano apa kon? Ngimbangi arek-arek. Ngimbangi arek-arek. Cek dulinan arek-arek turu. On dinano apa, Jak? Oh, ngono ae. On dinano apa, Lit? Mole. Mule. On dinano apa, Pi? Ngetek. Sedekah ta, ya? Tadi piro, Pli? Loh. Oh, alah. Tadi piro, Wis layo enggak nentek. Dadi wis ngene iki rek ya. Sing gak ngerti mang sapa ya? Nijar, Bejo, Ateng. Aku wis Mas. Aku ecor lho nang iki. Aku klarifikasi nek pasukan sampel buyar. Lah kandhane kok gak ero kon ya. Oh kon gak ero anjene, delon kok. Ya lah meneh. Hadi tak buyarno rek. Mode senyap, Mas. Jadi ini konten namanya apa ya? Nek ngelompok ya koyo ngene Mas, gak koyo nang konten ya. Iya, nek konten kan niat kita menghibur, Dadi jadi ngene iki ngelompok terus. ngelompok. Dadi pecah belah gak ono. Cuma nang anu to. Ya wis ngene iki rek bendinane lho. Kok gak kenal, tapi nek nang konten ya ngono iku. Soalnya niat kita itu menghibur rek. Jadi ini adalah konten saya buat balikin modal ya. Jadi wis pokoke upload iki. Ono sapa sih jar namamu, Jar? Mas, Ono sapa namamu? kancaku pabrik. Oh. Dolen. Ya, ya wis kok delok dhewe. Mari potong ambek Kipli mau. Ya. Kipli ket Sing ngalir. delok potongane rek. Malah lho iya Nyemburi sama. Iya, nek video sadurunge kita upload malah jek gondrong rek. Oh iya sik cancang-cancang mau. Iya. Iya, iku sik anu saiki ya. Urban. Heeh. Tak menggilani palian. Oh iya, sik tak ganti baterai mari tak nutukno sing konten mang. Sik. Oke, kon mang gak katut yo. Gak katut tau Mas, soalnya kan aku terakhir kan pas nganu layar. Yo layar. Heeh, mari tinggal ngale potong sih. Aku mang konten maneh, arek situk-situk mang tak takoni, kon ditolak arek wedok ping pira? Bukannya ditolak Mas. Iya. Cuma ngenteni jawaban. Ngenteni jawab. Tapi dijawab. Kak tahu nembak. Ditolak tak gak? Gak tahu Mas. Cuma ya wis gak jawab tapi sik dipikir ngono Mas. Soalnya hubungannya gak iso langsung nganu Mas, gak iso singkat. Gak ngono areke ngomong gak wis ngono. Pernah gak? Gak tahu. Ya cuma meneng sik yo ngono yo tak mikir-mikir ngono. Soalnya hubungannya kan jangka panjang. Iya. Ngono. Pernah oleh jawaban kamu terlalu baik buatku enggak? Gak tahu. Yes. Gak tahu. Cuma ngono iku ta hubungan ta. Iya, ngono iku ya. Wis pokoke kan wingi Nijar wis mari curhatan cinta ya iku mang rek kisah cintae ya. Nek antara ditolak gak tahu. Hah? Gak tahu ya? Gak tahu. Gak tahu. Gacor Kang. Gacor banget Kang. Anjay. Nek konteng gak tahu iki gak seneng arek wedok arek iki skip. Kon nyol. Ditolak arek wedok piro? Karo Mas. Nah ya apa sih? Tapi tahu kan? Tahu pernah ditolak arek wedok? Tahu pas SMP. SMP. Kita monyet dari Pak ya. Tahu nyol? Nggih. Nggih. Ping piro nyol?
Pisan tok, Mas. Pisan tok. Terus mari ngono trauma, gak seneng arek wedok. Ya sak terus ya oleh terus. Weh, ngono rek. Aku ngenteni iku sik sinau sik nang Nijar. Sinau sik nang Nijar aku. Nang kono Kevin. Kevin. Sopo Kevin? Yo gak ero ae. Wah. Gak ero, ontas teko, Cuk, Teng. Jar kon gak ero Kevin jar yo. Karo nang kene ono arek jenenge Kevin. Nek tayang. Yo, iya, kowe gak oleh gawe jeneng asli soalé. Lah aku iki enggak jeneng asli. Iya kan anu, ngomong nek jeneng aslimu. Cocoke aku Iya. prejen koyo ngene iki diceluk jeneng apa? Pokok kudu iku jeneng asli. Apa? Sing iku arek-arek cek request, Mas. Ya, enake ini jari celuk apa rek? Ya. Lantek. Gancuk. Ya wis wadanan sing pantes gawe aku ngene iki lho. Oh ngono. Kon dijalukno jeneng ambek netizen ah. Heeh, wis sesuai request, sesuai hati. Ya rek, golekno jeneng sing cocok ambek Nijar ya. Ya, nek delok potongane lho. Mari potong mau. Ya, ya. Lho. Ayo, survei. Memble. Wis golekno dhewe rek. Bingung aku. Kenapa potongan gue, Rat? Hah? Jin kontot. Jin apa? Jin kontot. Aja ngawur, Man. Jin kontot. Kanca mbok elek-elekno kalian. Engko nek tipu iso jin kontak. Kemempe to, Bang. Perasaan Apa? gak penjat kelamin awalnya. Apa jarene ya? Kemempe. Ah, ngono cara-cara. Aku gak sok ngomong soalnya. Gak sok ngomong sing jelek-jelek kok. Sing diucap apa, Cuk? Hejo. Kok jaremu mau? Sekontol lego. Ah, aku gak sok ngucapno elek-elek soalnya, Mas. Lho, aku jadi gabung. Untuk Sekontol. arek-arek yang mengutarakan. Ngono sih Sudin, Kevin. Ayo, Pin, oh Win. Sopo Kevin? Kon gak karo Kevin ngono. Nek aku roe Julio to. Julio. Sopo iku? Wis ono Mas Ben gak ngerti ya. Sing ngero iku aku to. Julio. Arek nang kene. Iki nang kene iki lho. Julio. Julio nek nek gawe samaran ah. Nek kenalan nang bareng wedok menjero soalnya, Mas. Apa yo artine? Rodok menjero nang awak. Iku nang. Lho Julio. Penjahat kelamin. PK, PK ya. Kok gitu sih? Penjahat kemempik kan. Gak oleh ngomong rusuh. Samaran, Man. Samaran iku mang. Dijar wis apa PK biyen. Apa ya? Patung kuda. Gak mau cecek kok. Iya. Cakang tengah biyen. Patung kudan di. Wangi ta, jenwangi lho. Jenwangi, cakang tengah. Ojo lali sepeda iki. Nek gak ono KR, mek teles ngono dalane ambles. Pon bacane. Kan aku gak ero teng, gak menangi aku. Alah, mbok iso ae, mbok. Nah aku ben lohan, Mas. Yo, lohan kok iso lohan. Oh nonong. Iya sih. Yo. Di mbak aku. Gak soalnya ke zaman cilik ku diceluk Pak D, Bude ya. Heeh. Diceluk lohan aku yo. Soalnya nek saiki gak sepiro, Mas. Soalnya sering tak bentuk-bentuk nang ngene. Mosok kok sengaja yo. Heeh. Gara-gara celuk lohan akhirnya kon bentuk-bentukno. Tak bentuk-bentukno. Tapi sing saiki ku ganti, Mas. Apa? Budak lho. Heh? Ngene. Kadang Ngene. mangane kon gak Kabeh, Teng. kon gak tahu. Ah, oh budak. Iya, mangane kok Wis budak kan rambutnya diarekno nang ngarep diponi. Yo gak nyene budak ngono iku. Nah kan gak sepiro kan aku dhisik ono Mas. Suwe-suwe iku lho, Ren. Ah, pen sing iku rek sing video klip ono ayah. Oh ya. Ah, sing foto pajangan lak budak ngono. Heeh. Ngomong lohan. Saya gak sepiro. Lek potongan. Aku tak potong ngono. Kau tahu gondrong aja? Paling tahu sak piro? Sak mene, Mas. Tahu ah? Ya iko. Ono fotone. Ono jembrak tapi. Jembrak ya. Jembrak tak mengarep nang ngene. Mending jaluk ya. Ha, tak delekane nang nganu arsip. Ya sadurunge tak tayang jaluk ya. Heeh, tak delekane mari ngene. Heeh. Bet kon tahu gondrong Bet? Duwe foto gondrong. Gak duwe, Mas. Tapi tahu gondrong. Ya sak menit to. Tapi ono fotoe. Ono. Ono pas layangan Bet. Oh iya layangan iku ono. Gondrong ya. Kok aku iku gondrong ora selekor, Mas. Oh iya, iki foto gondrong jepit rek. Celing.
Nah. Kon tau gondrong, Jak? Tuh tahu rek. Tahu ah? Ono fotone? Mbune saiki. Kulo ketemu, tadi mbuh karo. Sak piro gondrongmu? Bonding iki. Cok. Sak ngene. Tahu ya? Gondrong bonding. Lurus ngono, kaya anu rek Simen. Kan jek ngerti zamane Tommy sih? F4. Iya. Ngikuti ya kan? Duh. Ngikuti ya. Berarti pernah gondrong ya? Pernah. Oke. Berarti tahu. Kon tahu gondrong aja? Loh, ya apa sih? Tahu kon? Lale tahu tak Kak? Ya tahu lho. Kon gondrong seneni makmu no. Lo tahu sampe teko iso dikoncet ya. Iya, iso. Ono fotoe? Ono. Oke. Iki fotoe rek. Loh. Bu nek arek-arek apa nduduno fotoe gondronge tak tampilno rek. Nek gak ono file ya berarti gak ono. Ateng jelas tahu. Kon tahu Ateng? Magak ping pindho. Lho magak iki opo, Deng? Ya wis mek sak menit tok. Sak piro? Sak menit tok. Ono fotoe ono. Foto ono ya? Ono. Nah, iku fotoe. Celing. Nah, iku lho. Gondronge Ateng. Gondrong wingking. Aku ngegile. You have learned. Wah, itu. Nyol kon tau gondrong? Jemputmu yang gondrong. Mesti ngabur kan. Lah kon biasa ngawur ae. Tak imbangi aku ngimbangi kon nyol. Tak cukur Mas jajan Mas. Tak cukur. Tapi tahu gondrong? Heeh. Iya. Tahu ya? Tahu. Api gak gondrong? Iki ya gondronge ngeruwel ae. Mana gondrong wel? Heeh. Nyembur sini jarku. Ireng ngeruwel apa? Apa? Ireng ngeruwel. Apa? Kulit rambutan garing. Kon kok ngono sih, Teng? Bener sih kulit rambutan garing. Nek ngene arek wedok ngono sih. Lho ya, kon niku sing ambigu nyol. Sambene ngawur e. Awak dhewe ngomong bahasa pikirane Ateng lho yang ngawur. Kon tau gondrong beli? Tahu iki. Ya ono lah nang video. Ono iya, lah ya fotone sih ono kon. Iki lho, Mas. Wah, aku goleki fotomu berarti. Iki lho gondrong. Iki nyicip lho gondrong. Dek kan melakoni. Iki aku kene kan. Iya nyekel. Iku aja ditutupi. Nyol. Kene. Iku mic. Nah, iya. The Gondrongers. Iki kok ngene sih? Cuk. Kalau meso anu. Nggih, astagfirullahaladzim. Iki gondronge nemen kok kasan ngene. Ngerti, ngaruh kasan. Karo kasan. Tambah ganteng Mas saiki, Mas. Iya, dirambut ya. Ganteng. Kapanane liwat ngarep omah tak kira sapa Riwari, tak kira Intel, Mas. Lho. Adakno kasan jare Kipli. Jare kentung. Kasan yo gendeng. Manggonan ndi saiki? Manggonan ndi? Nak GKR. Mlayu maneh jare. Masa? Iya. Biasanya kan dilebokno wong-wong kan. Iya, kok pean ngene. Ganteng Mas tapi kasan ganteng. Tapi ganteng, Mas. Pen coba cukur lah dadi ganteng. Ono tapine iki berarti aku elek. Jange bangga iku tapi yo. Iya. Ono tapine iku mau. Tapi pen tak delok-delok kok Mas Din. Ganteng. Tapi payu yon. Payu ya. Heeh. Aku jarang nderek rambutku rek gitu ya. Lah iya mesti dawa terus. Ndak, soalnya apa jenenge gak tau kerja nang pabrik Kon tau kerja nang pabrik, Teng? Tahu yo, bahkan kora-kora. Gak tau. Iya. Kon tau kerja nang pabrik, Jo? Tahu, sedino. Tak ada yang jepit sedino. Rasa Melayu. Nah, berapa? Plastik ya? Ketmal bulan iki kino ya. Iya lah. Iya. Merbune Sabtu Senin gak balik. Ya apa? Nek jepit saiki masih. Kira Mas perubahanku Mas. Iya. Nah, Mas ya. Jepit anu. Kon Pli tau kerja nang pabrik Pli? Gak tahu. Nijar sekarang karyawan. Kon Jok, tau kerja nang pabrik? Yo, gimana sih? Sing duwe pabrik Karyawan Tuhan, Mas. Karyawan Tuhan. Endi fotomu, Jar? Lah cuk koyo arek wedok iki ya. Iki sik kerja ngedep komputer rek. Oh, ya. Set. Nah, iki wis leren aku. Ngene iki. Ngene. Baru seret. Ya, oh padang ya. Iya. Iki selang beberapa waktu, Mas. Sama lho koyo arek SD kon, Jar. Sing ndi iki ta? Iya.
Iki gak sepiro Mas, nyembrak mburi. Iki lho, menite 09.32 isu iki. Tahun piro? Tahun piro ya? Tahun 2020. Ketekan jempolmu iku lho. Apa? Ya. Isik kerja ngedep komputer, tapi sampai saiki ngedep komputer, Mas. Oh, iki menite 09.32. Sret, iki 18.48 iki wis potong aku, kate potong. 18.48 wih wis gondol. Gondrong paling dawa iku Mang. Terakhir tanggal 13 Oktober 2020. Captionnya goodbye gondrong. Oh, goodbye gondrong fisabilillah. Yo. Wes terakhir. Toilet mang cek nang pasar rek. Nek toilet pernah gondrong. Yesus dari nek arek. Iya kok Yesus kok. Mangane dipotong yo gara-gara kon nilokno Yesus iku. Lancen arek ngono e. Dikecreki. Tak ditono brewok lho mirip aja nih. Tambah digaya anu kan foto profil. Yo. Kan Bunda Maria ngono ke sini. Ayo. Ya wis, kene marek ya. Sing penting bendino apa gorong apa nyol. Kayak gorong ngene. ngene. Wawancara aku apa? Memori kari piro memori ini? Oke. Kari 12 Mang, kari 3 menit. Ben sido kapan potong? Lho, nek subscriberku 2 juta 200.200.200 oke 2222. Oke ini sih. Iya, 2222 wis tak sebutno. Iya, soalnya biayanya potong iku larang Mas ya. Biaya ganteng no. Aku potong iku rencana sing motong wong sak kampung rek. Dadi wong tak me gunting situ cekrek. Maksudnya situ. Iya, nyekrek. Dadi potong masal. Sing motong masal duduk wong situ. Sing dipotong aku, cuma sing motong ku masyarakat. Lurah meneh tak won motong aku. Nek gak lurah gak iso potong Mas yo. Iya, wis pokoke. Sesepuh sing dhisik, Mas. Pokoke meneh rencana wong sak ketemuku. Sak ketemu Ben. Ya, sapa sing pas ngonten aku. Nek sapa? Mas. Meledos langsung. Nek sing ketemu Sanawi apa, Ben? Ya wis yo, meledos yo. Bismillah, amin yo. Muga-muga rezeki akeh kan ya pas 2000 sapi Mas. Heh? Sapi. Ya muga-muga, Cuk. Aku gurung akiko soal rek. Gurung akiko Mangkane sih. Wah. Gak iki lho Mas, gambar iki lho. Oh, iki ta Doraemon. Kok ngene sih gambare? Diki sih, Dek. Larang iki, Dek. Lho, diki sih iki. Nah, iki bubutan kamu bubutan iki. Piro nyol? Piro nyol? 250. Ya, kale kurang Wis apik barange. Oh, kandel, Cok. Kandel wis aja ditawar maneh. Kan lambe-lambe makelar lho dhewe. Barang apa saiki sing kontol nyol? Barang apa saiki sing kontol? Ya isi kan lho, Mas. Kopo ngono protolan sepeda. Awak saiki sak Pelimu. Kok ngono sih Ben yo. Apa nek beli? Kan niru apa itu beli? Cuk. Piro iku? Menit piro iku nyol? 11, papa telu. 12 mati lho. 12 mati. Oke, tak closing nyol ya. Iya wis. Oke wis, suwun. Jangan lupa subscribe, like, komen di YouTube EGMK. Matur suwun. Waalaikumsalam.